Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 30 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Ngrendeng, Kecamatan Pedan, Kabupaten Klaten. Nggih punika badhe sowan Eyang Rendo Kusumo ingkang babat cikal bakal Desa Ngrendeng, Pedan, Klaten. Mbok bilih dulur-dulur dereng perso makomipun Eyang Rendo Kusumo, kula paringi perso makomipun Eyang Rendo Kusumo ingkang babat cikal bakal Desa Ngrendeng, Kecamatan Pedan, Kabupaten Klaten. Mengke saged dipadosi ten Google Map makam Kiai Rendo Kusumo ten Desa Ngrendeng, Pedan, Klaten. Mengaten dulur-dulur. Kula paringi pirsa makomipun Eyang Rendo Kusumo. Niki nggih wonten acara wayangan. Sasine napa kula dereng pirsa. Nika makomipun. Sek kula urupke lampune. Murup napa mboten niki? Oh, nggih murup. Mbok bilih dulur-dulur remen ziarah niki kula buka nang Padang. Remen ziarah, remen sowan dumateng para leluhur, kula paringi pirsa makomipun Eyang Rendo Kusumo. Nggih punika cikal bakal Desa Ngrendeng, Pedan, Klaten. Kula ndhewa sampun suluk, sampun ndonga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur kalih maringi tempat dupa ndek wong mboten enten tempat dupane. Kula paringi tempat dupa. Mengke kula damel durasi sekawan menitan napa gangsal menit. Niki nek ten jero mboten pati jelas. Rodok ten Jawi mawon Pading. Informasi saking cikal bakal channel dulur-dulur dinten Minggu 30 Maret 2025 cikal bakal channel ten sowan ten Eyang Kiai Rendo Kusumo cikal bakal Desa Ngrendeng, Kecamatan Pedan, Kabupaten Klaten. Informasi saking cikal bakal channel sakmeten riyen mbok menawi konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mengaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel. Matur nuwun. Like, share, and subscribe.